tuku kreneng gawe wadah ganden ganden kayu gawean Madiun ya apa kabar Cak Bapak Ibu saka Jember piye kabare peno mula pengen seneng nek mantu nanggapo sinden najan sinden ketok je ayu saiki regane wis medun iku mora sinden sing gasang neng ngarep iki dulur pitung puluh lima wis nggawa kloso sabalseme. Lho Mas, kuwi sing enek diskone barang lho, 10%. Berarti disigo 7.500. Yo. Garine swidak 7,5. Yo. Penak to? Nggo kloso sabalseme. Wis. Ning nggon anu apa iki losmen Wis komplit pokoke. losmen iki maksude iki papane los ganjile damen Iya, engko adose ning kali. Dunak neng Madiun rasa penak momodun sindene Mbak Fahmi saka Jawa Timur uga putu Mbah Warok Suramenggala saka Ponorogo Jula Juli Surabaya rek
dadeke irama tretrek dumbangan aja sademen ngapusi elo cilakane rek ketemu mburi biyen mula rek aku wis tau kenal arek wedok sing rupane ayu kira-kira jam 7:30 tak dodok lawange aku dijubuki asu tak dalang kain aku mlayu sipak kuping sing duwe omah tangi turu kenceng aku kuyuwan riri kaya kucing kering mumu kapan arek wedok senengane kluyuran nyuwun banyu kabeh kececeran rupamu yusu dolanan duwe 5 rek digawe apa tuku sego iwake tongkol ademe duduk gak sepiru ademe riri beruber wong patrol dina Senin aku neng Sragen mlaku-mlaku kabeh tuku bijen petuk arek wedok linggo ijen tak cedhaki aku dituthuk gandhen cekap semanten sairan kula pilih lepat nyuwun